Magelang gudange para wali. Estu. Magelang panggenane para ulama ageng. Ziarah ora trimo nyang Magelang piyambak. Rada ngalir tekan Demak. Ngetan tekan Kudus, ngetan tekan Tuban, Mbah Sunan Bonang. Jarene, "Ibu tindak mriku tepi-tepi napa?" "Ngalap barokah, Mas, ngalap barokah, Gus, ngalap barokah." "Nggih." "Ibu, ngapunten nggih, Mas, ajar para barokah para wali-wali Allah, apabila kula jenengan semangat sibuk ziarah mriko-mriko, ning kok belas ora tau gelem ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe." Paham? Paham? Allahumma. Satu, pandailah memuliakan orang tua kita. Loro, pandailah memuliakan tamu-tamu. Al-khidmah liduyuf, muliakna tamu-tamune. Yo usah akeh-akeh jajan-jajan, yo misalnya ning omah rono jajan, tapi inilah pentingnya kulkas, yo ono sing disimpen. Tapi gara-gara kulkas kita juga dididik supados medit. Loh, gara-gara kulkas makanan dadi awet, kala-kala ono tamu ora bingung nggih. Tapi juga gara-gara kulkas nopo yu, kula jenengan dilatih dadi wong medit. Nopo? Biyen jajan-jajan teles-teles, roti-roti basah niko ono santene niku kan sak sore mesti kecut, mambu, basi. Niku pokok jam 2, jam 3 sore dum. Pokoknya nembe angsal berkata, nembe angsal jajan-jajan iki kuatir basi, kuatir mambu, kuatir kecut, dum. Niku mergane nopo? Ora duwe kulkas. Begitu duwe kulkas, alasannya nopo yu? Nggo isen-isen. Wong saiki tekan daging kurban dan teng freezer kok. Eh? Daging kurban tesih wonten teng freezer. Nggih sae wonten kulkas, nyata nggih sedaya nggih pancen donya nggih sedaya wonten plus minusipun, wonten positif, wonten negatif niku, itulah dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro, al khidmah liduyuf. Kaya Mbah Ibrahim alaihissalam, daleme mboten wonten tamu, sengaja ndamel daharan mayoran, sengaja makanan-makanan. "Mas, kula pengen damel makanan, damel walimahan, tapi kula mboten ursi, mboten khitan, mboten napa, mboten wadimah." Wadimah niku musibah. Karena musibah nyuwun dongane wong kathah. Mboten wakirah bangun omah. Napa akhirnya? Damel ma'dabah. Napa niku? Walimatul ma'dabah niku walimahan daharan tanpa sebab. Ya pokoknya makan-makan. Loh, minjang jenengan Pak Tutur sibuk mboten? Info, info ya, Mas. Ya, info ya. Info madang geden ya ta ya? Info madang geden. Sesok Pak Tutur ya jam 2.00 kumpul ning nggonku, tak rica-rica basur, Mas. Tak rica-rica entok, rica-rica bebek, napa-napa sedaya goreng kabeh. Acarane nopo? Ya ora ana acara, wong ora khitanan, ora nikahan, nopo? Asmanipun walimatul ma'dubah utawi walimatul ma'dabah, nopo? Walimahan daharan ngumpul tangga-tangga, dulur, kanca batir tanpa sebab, isine makan-makan mawon. Niku dicontohkan kali Mbah Ibrahim alaihi salam. Omah gak ono tamu, sengaja damel daharan masakan pun dalemipun disambangi kali tiyang. Niku kunci Mbah Ibrahim, saya sangat barokah sangat. Kenapa? Banget memuliakan tamu-tamu. Ikramut duyuf, pandai memuliakan tamu nih. Nomor dua. Nomor tiga, al khidmah li'allimi yata'allamu minhu. Napa niku? Nggih niku pandai memuliakan guru ngajine. Wong sing wis mulang alif bata, napa malih teng kenteng mriki Mbah Yai kang wis mucal salat, mucal wudu, banget dimuliakan. Beliau tidak mau dimuliakan kita, tapi kita sing kudu sadar. Pengen dadi wong sing mulia, yo pandai memuliakan orang tua, napa malih guru ingkang mulang kula jenengan. Iki kunci nomor tiga, Karang Taruna wonten Tunas Muda Mandiri. Nomor tiga, pandai muliakan para guru, khususipun wong alim khusus malih sing wis mucal kula jenengan sami. Orang tua, para tamune, guru-guru kula jenengan, kiai kula jenengan. Yang nomor empat, tanda-tanda orang mulia, as-su'al amma la ya'lamu, ora pareng gengsian. Sedaya mawon ora pareng gengsian. Trik carane nyeting sound. Mulane wonten perkumpulan nggih, Mas, nggih. Kadang nopo 2 wulan, 3 bulan, 3 bulanan. Ayo kumpul wong sound-sound sak Magelang. Ngoten nggih, Mas, nggih. Perkumpulan sound sak Magelang napa? Tukar kawruh. Berarti wong pinter niku krana napa? Krana srawung. Lho, Mas, wong pinter niku krana srawung. Sami ora pareng gengsi, dumeh dumeh dumeh. Dan ora pareng mulan tanda orang mulia nomor 4 adalah ora pareng gengsian, bingung takon, bingung takon, seneng serawung, seneng dolan, seneng kembul konco batir. Allahumma. Niku tanda orang mulia, Mas. Empat hal. Satu, pandai muliakan orang tua. Nomor 2, pandai muliakan tamu-tamunya. Yang nomor 3, pandai muliakan guru ngaji. Kulo jenengan sami wong alim, terutama sing mucal kita. Yang nomor 4 adalah as-su'al amma la ya'lamu. Bertanyalah sesuatu yang tidak dimengerti, ora pareng gengsi, ora pareng dumeh, dumeh haken. Kumpul-kumpul penting, ya kumpul-kumpul ya kudu ana aturane. Aturan apa kumpul-kumpul niku penting? Khulata'uhu sholihin, perkumpulan ingkang soleh solihah, sing gampangipun dados ingkang manfaat. Nek cara lare-lare ngaji niku napa? Fa in kana dza syarrin fajanibhu sur'atan, fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala, lakone ndang dono. Yen ana kanca bagus, enggal ndang kancanono. Nadane pun panggih, Mas. Janji lu ngomong sedelo. Jare sewulan ra ono. Jare niku cara tukang son ngoten nggih, Mas. Ya Allah, pun sareng-sareng nadane. Kalamun qatimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa khairat. Sabar. Kalamun qadimul la yumalu samahu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati, qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa khairati. Kawula cilik soal katut punika agemane saben wengi lan saben rina, kukur-kukur sambat saben dina, sebab srakahe panggedhe, padha mikir wetenge dhewe, padha ngrancah sekarepe dhewe. Kalamu qadimul la yumalu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa khairati. Padha sambat, padha mledang, padha ngenang tanpa nyawa, separan-paran padha nangis, padha nangis ora duwe kondro. Tegal sawah tinantur kapas, tinantur kapas, penjajah negara raja kaya dirampoki, dibegali anteke londo. Kalamun qadimul la yumalu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda. مجموعها في بيان ذكاء وحرص واستبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول الزمان. Elingo hasil ilmu angin nem perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo rupane lipat lombong sobar ana sakune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimun la yuqadu sama'uhu tanazzaha quli wa fi'li wa niyati bihi astaghfiru min kulli dhanbin wa nuruhu dalilun liqalbi inda jahli wa khairati. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Salam. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Kuncine lawang swarga La ilaha illallah ora ana kalimah liya. La ilaha illallah Kuncine lawang swarga La ilaha illallah ora ana lafadz liya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Kompak. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma ngono kok yuk niku donga sing mau nembe jenengan utaraken. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Niku donga nggih bocah, nggih larek ben bocah manut seneng ngaji. Jadi bagian dari anak yang hebat, karang taruna yang top, sae, pemuda sing bagus, tetep diawali dari ibune. Mulane Nyai Sarah, Nyai Hajar, garwane Mbah Ibrahim kan jalur ibu riyen. Cara bahasa rada kasar nggih ngapunten, mboten dipadakna karo ayam babon. Napa yuk? Lho nggih, endhog netes dadi pitik. Yo napa yuk sing berjuang sinten? Babon. Gelem nunggoni pirang-pirang puluh dina tirakat riyadhah sami kali ibu-ibu nang 9 bulan 10 hari metu saka wetengan. Nek kula tak korting, kula niki lahir 7 bulan kurang. Umumnya pinten Mas? 9 bulan. Kula mboten, 7 bulan cekap. Sat-sat Mas. Sat-sat. Napa kok metu sik? Sumuk. Jadi kalau metu, kalau ibu kula hamil 7 bulan kirang ngedelaken kula niki napa ya lahir mawon pun rada melas. Lha 7 bulan kirang kok yuk dereng genep 7 bulan, 6 bulan 28 hari kirang langkung 7 bulan dereng genep. Wong dereng acara selamatan 7 bulan. Dereng. Mulane yo aja kaget nek kula lahir kok prematur yo mula bocah gedhe dhuwur. Bocah napa yuk? Gedhe dijenengi sithik simpel. Inna fi dzalika laayatin li ulin nuha. Ulin nuha, wong-wong sing berakal. Mulane jenengan jenenge lare ini ku kados niku memberi makna, ana artine, ana sing apik sae saged monggo. Mundut king Quran monggo, mundut saking kitab-kitab primbon. Bodoh, sing penting jenengan jenenge lare makna yang baik. Ojo asal ketren napa, ojo asal sing lagi apa hits nopo tanpa kepengen ngerti artine nopo. Jeng Nabi memberikan tuntunan jeneng ana lare sing mudah diucapkan kemudian maknane sae. Dipenak maknane sae, jenenge ape, terutama nama yang depannya menggunakan Muhammad. Rin asmanipun Mufti Mesir Syekh Ali Jum'ah niku nate kagungan penelitian. Wong sajagat diteliti, nama yang menggunakan nama Muhammad tidak kurang tahun 2000-an. Tahun 2000-an, seniki mun 26 tahun berlalu. Tahun 2000-an nate penelitian tidak kurang dari swidak yuto, 60 juta pengguna nama yang menggunakan depan Muhammad. Termasuk bau Muhammad MBG. Wow lu Mas. Termasuk ini kok Muhammad Sinten, Muhammad Sinten. Kenapa? Nama yang barokah. Saking barokahipun jeng Nabi niku julukanipun khairul bashar. Napa Bu? Sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Nabi niku nek wonten tiyang jeng nikah niku mesti nyangoni. Dadi ibu-ibu nek disowani karo putra, sowani ponakan, sowani tangga, sowani dulur, badhe nyuwun sewu pendonga badhe nikah calon panganten kok teng kene panjenengan niku disunahaken. Nih walaupun niku mboten wajib, kesunahanipun melu bunga atas ada yang akan nikah, melu nyangoni. Jadi mereka teko ora mung jaluk dungo tapi juga jaluk dana. Jadi ora mung donga tapi karo dana kok. Nggih, ora mung japa mantra tapi juga sangune metu. Jeneng Nabi niku mesti nek ana tiyang badhe nikah mesti nyangoni. Ya ora ketung duit, ora ketang emas, ora ketong wedhus. Niku mesti nyangoni. Suatu saat wonten tiyang badhe nikah sowan teng Kanjeng Nabi diparingi sangu, tapi Kanjeng Nabi wekdal niku mboten gadah arta, mboten nyepeng arta, mboten gadah napa-napa wekdal niku. Tapi kepengin nyangoni. Mesti nyangoni Kanjeng Nabi. Kenapa? Bunga banget nek ana wong lakoni ibadah nikah. Seneng banget nek ana wong ibadah nikah Kanjeng Nabi, mesti nyangoni. Tapi wekdal niku mboten wonten arta napa-napa, duit-duit belas. Tapi kepengen nyangoni, awe hadiah, awe kenang-kenangan, awe bantuan. Akhirnya Kanjeng Nabi ngapunten nyangoni kali keringet. Kali napa Bu? Tulung nek nyangoni nek duit kena ditiru, nek nyangoni keringet aja ditiru. Ini hanya milik asmanipun khususiyah, hanya milik Kanjeng Nabi. Nek nyangoni duit tiru, nyangoni wedhus tiru, nyangoni emas tiru, nyangoni hadiah-hadiah nopo tiru, awe kado-kado nopo tiru, itu sunnah Nabi. Tapi nek nyangoni keringet ojo ditiru. Kenapa? Keringet harum, keringet wangi niku hanya milik keringetipun Kanjeng Nabi. Kenapa? Calon pengantin parfum, parfum yang ngagem keringet Kanjeng Nabi. Jadi parfumipun asal saking keringetipun Kanjeng Nabi. Ini namanya khususiyah, hanya dimiliki oleh Kanjeng Nabi, khusus Kanjeng Nabi. Keringete Nabi wangine ora umum, tapi nek keringete wong bawang. Pripun yuk? Kecut napa kecut niki eh? Tengik. Ono keringet tengik, Pak. Masya Allah, keringetnya beda yuk. Mulane niki asmanipun khususiyah. Nabi niku khairul bashar, keringete gandane arum niku Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi dahar ngunjuk lumrahipun. Tapi Mas, laler laler laron laron lembing lembing ora wani menclok, terutama laler sing nggawa kuman. Terutama laler sing nggawa kuman. Mulane laler kom mlebu gelas usahakan aja dintas. Crupna bae jero. Kenapa? Lho nggih Bu, dadi teng ngriku wonten kumane nggih wonten penaware. Niku nek jenengan iman-iman karo kopine jane ya mending gawe malih kok yuk. Eman-eman lah, eman-eman ora apa-apa nggo vitamin. Ngoten niku. Niki Ibu. Dadi laler mlebu gelas niku Kanjeng Nabi mboten nate. Kenapa? Laler nggawa kuman, paham. Mana daharan unjukan Nabi, laler gak wani menclok. Niku laler. Laler pokoknya kewan ganggu khususipun laler. Lah kula jenengan dudu Nabi. Nembe gawe teh, nembe gawe kopi. Mulane kadang kala mesti ditutupi. Ditutup, ora ditutup, dibuka. Sejam ora mung terima laler, cecek mlebu gelas. Karena ini kita mboten Kanjeng Nabi. Napa malih? Kanjeng Nabi sare. Sare napa mboten? Sare. Kanjeng Nabi ngantuk. Saya capek, nggih, tapi ngapunten. Kanjeng Nabi tidak pernah menguap, tidak pernah angup, mboten nate. Kenapa? Sing jenenge angup tekane saka setan. Kanjeng Nabi terjaga dari sifat sing kados niku. Sare, saya capek ning mboten nate angup, mboten nate menguap. Kenapa? Menguap at-tsaa'ubu minasyaiton, sing jenenge menguap tekane saking setan. Mulane kula jenengan karena mboten Nabi, ora mung trima ngantuk, kadang kala angup sampai ten jagong kawau jam 8 pun angup ping pinten yuk. Pun bola bali ya karena kita mboten Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan waduhe pol-polan kali Nabi, mulane nderek ingkang rada caket kali kula jenengan dugi Kanjeng Nabi sinten niku? Para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang ilmunipun, akhlakipun warisi datang Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Nggih Bu, jenengan nirakati lare Karang Taruna putra-putri jenengan ditirakati. Ora mung empat perkara wau, berjuang bocah mawon, tapi ibune sebagai Nyai Sarah, sebagai Nyai Hajar nirakati pun ibu bapak nirakati la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ulama dulu tidak lepas dari yang namanya riyadhah. Mulane dijenengi apa tirakat niku? Riyadhatun nafsi. Napa Bu? Melatih awak kulon jenengan nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Lho niki. Ngelatih awak kon nyenengi sesuatu sing ora disenengi. Contohnya napa? Ngelih. Ngelih niku bahasa Inggrisnya kencot. Kencot. Kencot niku enak napa mboten? Keroncongan wetenge enak napa mboten? Ora enak. Ngapunten, ngapunten. Dahar mboten kali sekul, dahar mboten kali nasi. Iku nek cara wong Indonesia ya durung makan, terutama wong Jawa. Mangan kok urung ana sego, ya urung mangan nggih, Pak. Aku mau durung mangan, tapi nembe mangan lontong wolu. Lah iya, urung mangan sego, mergane sedina dereng maem nasi, tapi semangan roti papat lho. Tapi diarani dereng mangan. Kenapa? Nasi lho, enak-enak mangan nasi kon ngilari dahar sing wonten wohing dami utawi sekul. Mbuh niku ketan, beras biasa niku kan beras-berasan. Niku dihindari niku wonten tirakat ngilari wohing dami wonten, mboten dahar nasi wonten. Tirakat mboten dahar sing ana daging-daginge niku wonten Mas. Tirakat sing ora dahar sing ana daging-daging. Niku tirakatipun Mbah Nabi Idris alaihi salam. Ngilari dahar sing ana nyawane. Terus Mbah Abu Hanifah, Mbah Imam Ahmad bin Hanbal kagungan guru Mbah Imam Syafi'i, Mbah Imam Syafi'i kagungan guru Mbah Imam Malik. Di atasnya Imam Malik wonten malih asmanipun Mbah Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali kita kenali. Beliau Mbah Imam Hanafi nggih, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah. Mbah Abu Hanifah di atasnya Mbah Imam Malik. Mbah Imam Hambali muridipun Imam Syafi'i muridipun Imam Malik, di atasnya Imam Malik wonten Mbah Abu Hanifah. Kita kenal Imam Hanafi. Bu, Mbah Imam Hanafi, Mbah Abu Hanifah niku sederenge kapundhut niku nglampahi tirakat. Tirakate napa? Deres Quran nang jerone Ka'bah. Lho Mas, deres Quran di dalam Ka'bah. Suwengi. Dadi begadang deres Quran. Ya jadi ya padha karo lare-lare niki tunas mandiri, tunas muda nggih Mas. Jenengan seneng anu nggih, begadang nggih. Begadangnya Mbah Imam Hanafi kan begadang wiridan terus Quran. Lah nek kula jenengan begadang ngenteni bal-balan. Begadang ngenteni napa Mas? Bal-balan. Wis alhamdulillah ojo turu sore kan cara basa ilmu Jawa napa? Ojo turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat nyangking bokor, bokor apa bokong? Nyangking bokor kencanane isine tumolan tetulak sandang lawan pangan, yaiku bagianipun wong melek sabar narimo uang. Apa kayak gue mas nadane ya? Oh, wis wis wis. Nong maknane gamelan. Nang ning nang nong nang ning nang. Ini mas coba mas. Dung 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 dung. Ding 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 ding. Siang pantoro ratri. Wis ora usah dilanjut. Mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Siti Maryati. Pokoknya bali ngomong langsung kicau-kicau mania. Masya Allah. Arane ben semangat nggih Mas nggih. Allahumma. Wis Mas wis ora dilanjut sesuk neh. Wong ayu tresnamu kinarya tembung susajroning batinku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu. Kok rada ndledeg. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Senajan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisah. Yen wis tresna ra bisa dipisah. Lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Ya. Ayo Allah. Ya. Malih Gus. Wis lah ngono bae. Malih. Kata-katane Gus. Apabila antar tiga adalah tepi bumi, maka antar kita sebatas cukup mengagumi. Ya. Ngono. Kembali ke nggih koyo. Kula nek masyaallah ibu-ibu lare-lare tirakat riyadhah sedaya. Lho Magelang gudange piantun para ingkang sami tirakat. Lho sedaya wali-wali manggen wonten Magelang jenengan kok keluberan barokah sae sanget. Mulane kula sing Cilacap mawon iri kok yuk. Iri dadi wong Magelang. Oh kaya niku pados mriki mawon. Pangestunipun mawon ya. Ya Allah, wis mbok kicau-kicau terus kok. Ya Allah, tadi Mas Mbah Siraj, Payaman, Mbah Khudori Kalrejo sedaya nggih. Masyaallah ulama-ulama ageng, ulama-ulama masyaallah kenapa? Siji ora gengsi-gengsi. Kalih tawadhu melembah mana. Tiga jiwane sakha dermawan seneng dono wewe. Ya kaya ibu-ibu kenteng ngriki lho Mas. Nggih. Ana kotak-kotak blus 100.000. Ora ketang ndole glinding loro kok yuk. Ndole glundung loro kok Mas wis alhamdulillah. Nggih. Sing nomor kawan direwangi riyadhah. Lah nek adik-adik mas-mas Karang Taruna ayo jadi nopo terserah, kita punya cita-cita ayo. Kenapa? Indonesia besok-besoke tetap kecekel karo cacah nom-nom kula jenengan iki. Lho nggih, Pak Presiden sedaya ingkang pejabat-pejabat sampun ngapunten ngapunten, kawistara sampun sepuh. Lah penggantine sinten? Yo niki lare-lare niki, adik-adik kita Magelang. Bupati besok yo sing genteni mungkin 2000 piro yo? 2039 setengah. 2040 sedaya, Mas, niki yo penggantine napa lare-lare. Mulane siapkan adik-adik kita, jiwa-jiwa pemuda, pemuda ingkang siji seneng mulyakna wong tua, loro seneng mulyakna konco-konco, tamu-tamu, batir-batir, dulur-dulur, tiga seneng mulyakna wong alim, mulyakna guru, merpapat direwangi riyadha tirakat prihatin, kon takon-takon ora sing dingerteni wajib takon takon, ora pareng dumeh dumehaken, ah gah ah gah, ojo. Niku pelajaran saking para ulama-ulama Magelang. Kawan perkara niku dicakno, mugi-mugi hajatipun Karang Taruna Tunas Muda Mandiri barokah, hajatipun kabul, selamat, kompak, barokah, tur berkahi. Tepuk tangan dulu untuk Tunas Muda Mandiri niki, barokah Allahumma. Niku kok yuk, mulane Mbah Abu Hanifah niku tirakate napa sederenge kapundhut? Riyadhah, begadang. Iman Sidalu begadange napa? Begadange pun niku deres Quran, khatam, kersane mboten ngantuk. Lha niki sing rada angel malih, khatame wis kangelan niki ben mboten ngantuk pripun? Mbah Abu Hanifah napa caranipun? Le maca Quran kalih jumeneng berdiri ben mboten ngantuk malih, samparanipun diangkat setunggal. Lho, coba, berarti berdiri dengan satu kaki. Lho, saged napa mboten, Bu, kula jenengan? Mboten kiat kok. Kok kader trimo mung berdiri satu kaki maca kulhu mon kangelan kok. Maca kulhu wis rada kangelan, wis ora rampung-rampung. Lho niku. Lha nek wong niku langgeng ilmu, barokah rezeki menapa manfaat. Kenapa? Direwangi nomor papat napa wau? Riyadhah, tirakat. Napa mawon, ibu-ibu anak sae ditirakati, dagang-dagang ben dagange sae yo ditirakati, kagungan son-son apa, lekting-lekting napa, usaha-usaha lekting sedaya yo direwangi tirakat. Ben napa? Manfaat barokah. Barokah niku napa wau? Ketoke bayarane ora pati ketok, ning nyatane barokah, yo saged nglampah sae, nyatane napa-napa kecukupan. Niku sing jenenge barokah. Allahumma ya robbal. Goh, sarang-sarang maca Sayyidul Istighfar nggih, Bu, nggih, ben kula jenengan ora mung kelingan dosane tok, tapi juga ngeling-eling nikmate Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sapu jagat sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan ini alhamdulillah juga kula selamat dan selalu sukses untuk Karang Taruna Tunas Muda Mandiri, karena juga kula ngetesi mandiri mandiri. Ya tesi mandiri leres, mandiri dan menyendiri. Tenang baik. Berarti nopo? Petani niku nggih, Mas, pemuda takut lah. Niki paling muda Karang Taruna umur pinten? Kelahiran tahun berapa, Pak? Pemuda. Pemuda kok kelahiran 82. Lah ya, pemuda kok kelahiran 82. Kula niki ngapunten bila ada yang sama dengan saya lahir prematur. Kula nomor 2 kelahiran 2000. Kula niki kelahiran 2000, berarti 26 tahun. Wonten nggih? Oke, siap. Berarti kita satu satu nasib. Satu nasib barokah nggih. Mugi-mugi jenengan 26. Oh, 25. Itu napa? 52. Oke, terima kasih keluarga besar Bu Haja Wafik Aziz sedoyo, grup grup napa semanipun, Emirates Musik Religi saking Magelang mawon, mugi-mugi lancar, manfaat, barokah, laris, kompak. Amin Allahumma. Donga kula jenengan balik dateng sing ndongakaken, mulane donga sing apik-apik, sing sae sae. Allahumma. Fatiharin malih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imma. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wa taqdilina biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaitan wa tawina biha ataka ala darajat wa tubalighuna zal ghayat min jamil radfiyati wa batil innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa afdal jasadina wa barakatan fi rizqina wa syadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan ba'dal madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa rahmatan hisab. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy warahmatullahi wabarakatuh. Salamun lana wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak kula pangapunten ingkang kadang nggih Bapak nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun sanget katuran grup Emirates muga-muga barokah, keluarga sound system audio lektin matur nuwun sanget manfaat kompak barokah. Matur nuwun.